Katuran dumateng Bapak Agus Supardi dalah Ibu Mulyani. Katuran mandhap saking Dampar Kencana kagem mundhut calon mundhut pinanganten kekalih kalian tiang sepah Bapak Hasan dalah Ibu Nurmiati. Ibu Juru Sumbogo, Ibu Sudalmi. Manjing madyaning sasana pawiwahan ngarsane para palenggah, para tamu tuwin para kadang kang samya tulus asih asung pembaharja ming prapating Sang Nerpati Sehari. Bapak Agus Supardi dalah Ibu Mulyani. Bungah atini nampi pinanganten sarimbit dalah Bapak Hasan lan Ibu Nurmiati. Bagus Irnanto dalah Nur Hikmah paring sembah sungkem dumateng Bapak Agus Supardi dalah Ibu Mulyani. Bapak Agus Supardi paring kalung melati dumateng Bagus Irnanto. Salajengipun badhe katuraken ngunjuk tirta wening. Temanten pirangan unjuk tirta wening kanthi menika kaajab mugi-mugi penganten kekalih tansah kagungan manah ingkang wening, manah ingkang tansah tumuju dhateng kautaman, manah ingkang tansah pasrah sumarah kanthi pratap pangiban mring Gusti ingkang Maha Wikan. Sakmenika pinanganten sarimbit dipun beto Bapak Agus Supardi dalah Ibu Mulyani tumuju ing Dampar Kencana. Kalenggahan punika dipun tindakaken sinduran. Inggih menika temanten kekalih dipun kemuli sindur ingkang wujud kain werni abrit lan pethak. Pethak punika pakartining bapa dening abrit menika pakartining biyung. Rama wonten sak ngajengipun temanten kekalih ing ngarsa sung tuladha. Temanten kekalih wonten sak tengahipun Rama dalah Ibu ing madya mangun karsa. Paredining ibu wonten wingkingipun temanten kekalih Tutwuri Handayani. Lon-lonan samya lumaksana sesarengan tumuju wonten ing sasana rinengga. Rama paring dawuh anakku nggir sak loro, sira dak lungguhke ana papan kamulyan sing iku biyen dak lungguhi aku lan ibumu. Mula wiwit dina iki lungguhana sliramu sak loro ya nggir anakku. Bapak Agung Supardi dalah Ibu Mulyani membawa kedua mempelai menuju kursi pelaminan menjadi raja dan ratu satu hari. Kebak ing pengati-ati Romo Agus Supardi beto pinanganten sarimbit tumuju ing dampar kencana. Bapak Agus Supardi paling paweling. Ini adalah hari terakhirmu bersama dengan kami. Nantinya Agus Bagus Irnanto dalah Ibu dalah Nur Hikmah badhe netepi wajib salajengipun temanten kekalih badhe nyuwun idi pangestu utawi sungkem dumateng Rama dalah Biyung Kinasih. Pinanganten sarimbit badhe nyuwun idi pangestu ngabeten dumateng Rama dalah Biyung Kinasih. Keparenga dumateng Bapak Giarto paringa nglukar keris utawi melepas keris anak Bagus Bagus Irnanto. Bapak Giarto sampun ngudar keris. Temanten kakalih salajengipun nyuwun Ibu Pertiwi. Pinanganten kekalih badhe nyuwun idi pangestu dumateng Rama dalah Biyung Kinasih. Duh Rama saha Ibu pepunden kawula ingkang ngukir jiwa raga kawula saha kasutapan kawula sangang wulan sedasa dinten ing gua garbaning panjenengan ngantos lahir dumugi dewasa. Kawula ngaturaken sembah pangabekti kersa Rama tuwin Ibu paring berkah pangestu Anggen kawula hamiwiti bangun keluarga ingkang bebrayan agung. Anakku nggir sakloro, dak pangestuni anggonmu bebrayan. Pawalingku yo nggir, aja nganti lali. Sing pinter momong garwamu lan keluargamu, aja tukar padu tondo eling marang sabaring ati. Muga-muga anggonmu jejodohan lan bebrayan tansah pinaringan rahmate Gusti ingkang Maha Suci. Wis kono enggal nyuwun pangestu marang wong tuamu ya nggir sakloro. Pinanganten sarimbit badhe nyuwun idi pangestu dumateng Rama dalah Ibu Hasan dalah Ibu Nurmiati. Ngestokaken dawuh Rama saha Ibu. Duh Rama saha Ibu, kawula nyuwun tambahi pangestu dumateng panjenengan. Mugi-mugi anggen kula mbangun keluarga pinaringan gangsar lancar kalih saking rubrida nir ing sambikala. Nggir putraku sakloro, dak pangestoni yo nggir anggonmu jejodohan. Muga-muga tulus raharja atut runtut kaya mimi kang nembe hamintuna. Mulya uripmu wiwit donya nganti swarga. Sing tatak anggonmu nampa penandang, datan gampang arnutung yen pinaringan putra wayah. Muga-muga tansah migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Idi pangestu sampun kelaksanan. Pinanganten sarimbit tumuju ing dampar kencana. Salajengipun badhe dipun pasangaken keris dumateng Bapak Giarto. Sumangga. Salanjengipun Bapak Giarto badhe lenggahaken pinanganten sarimbit. Mugi-mugi berkah barokah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Matur sembah nuwun Bapak Giarto. Salajengipun pinanganten sarimbit badhe wonten foto-foto pangeston. Yang pertama Bapak Agus Supardi dalah Ibu Mulyani paring foto pangeston dumateng pinanganten sarimbit. Bapak Agus Supardi dalah Ibu Mulyani paring foto pangeston dumateng pinanganten sarimbit. Nenggo foto-foto pangeston campur sari New Kalista badhe ngibur bapak ibu para tamu undangan. Sumangga Om Jo dilajengaken. Cek. Terima kasih kepada adik kita pembawa acara. Sudah selesai dengan khidmat acara sakral. Alhamdulillah, sebelum kita akan buka acara hiburan, saya akan mengucapkan selamat datang dulu kepada para hadirin tamu undangan pihak mempelai putri. Maka dari itu kita belahkan Mbak Lina untuk mengiringi gending Sesanti Mulyo. Monggo. Salajengipun Bapak Hasan dalah Ibu Nurmiati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu wa ala umuridun wal jadin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi sahli sahdri wa yassirli amri wahlul 'uqdatan min lisani yahbu hauli ahma ba'du. La haula wala quwata illa billah. Yang kami hormati kepada tuan rumah Bapak Agus Supardi dan pasangan Ibu Mulyani. Dan juga yang kami hormati kepada keluarga besar mempelai putri Bapak Hasan dan pasangan Ibu Nurmiati. Dan juga yang kami hormati kepada seluruh tamu undangan yang telah hadir. Walaupun waktunya sesibuk apapun bisa menghadiri acara ini, kita ucapkan banyak-banyak terima kasih. Semoga menjadi amal kebaikan kepada hadirin tamu undangan yang berbahagia. Dan juga kita ucapkan kepada tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, lingkungan RT RW setempat. Marilah kita bersama-sama mengucapkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa telah melimpahkan segala karunia-Nya, yaitu taufik, hidayah, inayah, dan yang telah memberi banyak-banyak kenikmatan, yaitu kenikmatan iman, kenikmatan kesehatan, kenikmatan Islam, kenikmatan kesempatan sehingga kita bisa berkumpul di sini, yaitu menghadiri acara Walimatul Urus, yaitu ngunduh mantu acara perkawinan adik kita, Mbak, adik kita Bagus Ermanto, putra pertama dari Bapak Agus Supardi dan pasangan Ibu Mulyani, yang dipersunting dengan adiknya cantik Nur Hikmah SM Sarjana Manajemen, putri ketiga dari Bapak Hasan dan Ibu Nurmiati, yang telah disahkan oleh kantor urusan agama pada hari Sabtu tanggal 31 bulan 8 2024 di Desa Baroko, Dusun Tolaklang, Kecamatan Baroko, Kabupaten Enrekang, dengan lancar segala-galanya. Marilah kita bersama-sama membacakan doa bersama-sama. Barakallahu laka wa barakallahu alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Semoga senantiasa kedua mempelai senantiasa selalu dapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala, dan insya Allah selalu mendapat keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan senantiasa menjadi keluarga yang samawa, sakinah, mawadah, warahmah fidin fid dunya wal akhirah, dan cepat diberi momongan. Kalau punya keturunan anak putra, anak yang soleh, kalau putri, anak yang solehah, berbakti kepada kedua orang tua dan agama. Dan juga kita tidak lupa selawat serta salam tetap teriring tercurah limpahkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi Agung Baginda Rasulullah, yang membawa kita dari zaman jahiliyah, zaman kegelapan menuju yang jalan terang benderang, yakni agama Islam. Yang hadir di kesempatan pagi ini semoga diakui oleh umatnya Nabi Muhammad dan mendapatkan syafaatnya di hari Yaumul Kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Kepada Bapak Ibu hadirin tamu undangan semuanya, kami ucapkan selamat datang. Saya mewakili dari tuan rumah, yaitu Bapak Agus Supardi dan Ibu Mulyani, hanya mengucapkan banyak-banyak terima kasih, tidak bisa membalas apapun dan juga tidak bisa berkata-kata apapun. Semoga menjadi amal kebaikan untuk Anda semuanya. Dan juga kepada Bapak Agus Supardi dan Ibu Mulyani mengucapkan seluruh panitia yang sudah hanyeng kuyung sehingga bisa berjalan dengan baik acara hari ini. Semoga senantiasa Tuhan selalu melindungi kita semua sehingga diberi kelancaran semuanya. Amin ya rabbal alamin. Dan saya mewakili dari tuan rumah Bapak Agus Supardi dan Ibu Mulyani, kepada Bapak Ibu hadirin tamu undangan semua dipersilahkan untuk menyantap hidangan yang telah tersedia. Beliau sudah menyiapkan hidangan ala kadarnya. Apabila menu yang disediakan kurang nikmat, kurang mantap, kurang sedap, dan tempatnya kurang bagus, saya mewakili dari tuan rumah beliau Bapak Agus Supardi dan Ibu Mulyani hanya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Maka dari itu kepada Bapak hadirin tamu undangan yang berbahagia, kita persilahkan untuk menempati tempat duduk yang telah tersedia. Apabila tutur kata saya selaku pembawa acara dan mengaturkan selamat datang kepada hadirin semuanya, saya pribadi Bang Jo mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mungkin itu video yang kita bisa sampaikan, kata-kata saya mungkin kita akhiri dulu. Apabila kata-kata saya mendapat kekurangan dan kurang berkenan di hati Anda, saya pimpinan Campur Sari New Kalista Entertainment kerja bareng yang didukung juga kepada video syuting Tresno Production dan seni tari Tata Rias Ibu Dalmi mengucapkan banyak-banyak terima kasih semuanya yang sudah berkenan hadir, dan kita akhiri dulu. Akhirul salam billahi taufik wal hidayah walidho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih kepada Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia. Disilahkan untuk berfoto-foto pangeston dan mencicipi santap hidang pagi menjelang siang. Sebelum acara dieng atau disantap, saya selaku agama Islam akan kita mendoakan dulu supaya makanan menjadi berkah dan barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fimma razaqtana wa qina adzabannar. Terima kasih kepada Bapak Ibu hadirin sekalian, dipersilahkan untuk mencicipi santap pagi menjelang siang yang sudah tersedia ala kadarnya yang sudah ada. Apabila hidangan, tempat duduk, minuman dan semuanya yang kurang berkenan di hati Anda dan kurang baik, saya mewakili dari tuan rumah Bapak Agus Supardi dan Ibu Mulyani hanya bisa mengucapkan terima kasih, tidak bisa membalas apa-apa. Hanya Allah yang membalaskan. Terima kasih. Dan dari itu akan kita hibur langsung aja lagunya Iming-Iming dan lagu Iten Iten Ribolo yang berusaha nanti supaya Bapak Ibu hadirin bisa menikmati hidangan santap pagi menjelang siang dan sambil mendengarkan alunan lagu-lagu klasik, lagu dangdut dangdut yang berirama joget ria. Dan dari itu kita ucapkan terima kasih kepada Bapak dan Ibu dan hadirin tamu undangan semua. Dipersilakan untuk mencicipi hidangan yang menyumbang lagu langsung saja maju ke depan. Langsung saja kita undang artis kita Mbak Lina Puspita Kumulasari untuk mendengarkan lagu Iming-Iming kami persembahkan. Oke, Bapak Suher Mas Gento Betor yang sudah menyangkuyung acara dan panitia, ketua panitia, anggota panitia, saya ucapkan banyak terima kasih yang telah membantu kepada Bapak Agus Supardi bersama Ibu Mulyani. Musim Bojoku dhewe. Kalau cinta milik orang lain, ya percuma saja. Biarlah diriku sendiri, sendiri saja. Musim hujan kepanasan, musim panas kehujanan. Gawa payung. Pantaslah saja diriku selalu dalam keresahan. Kau janji-janji, Iya piye janjine? Kau tawar-tawar, Ketemu yo wae. Kau janjikan, kau tawarkan cinta. Ayo disenggai. Mana mic yang satu mic-nya? Yo. Hey. Cinta siapa? Cinta bojone wong hehe ha ha. Rindu siapa? Rindu bojone dhewe ha ha hehe. Cinta milik orang lain, Asik. ya percuma saja. Biarlah Biarlah diriku diriku sendiri, sendiri. Sendiri saja. Musim hujan kepanasan, Ra gawa payung. Musim panas kehujanan. Payunge jembar. Pantaslah saja diriku selalu dalam keresahan. Yeah. Oke, terima kasih. Mungkin mewakili dari keluarga besar Bapak Hasan dan Ibu Nurmiati, ada yang mau menyumbang lagu, Bapak Ibu hadirin tamu undangan semua? Hah, kena apa Ibu? Ini dulu waktu muda pasti artis juga kayaknya. Hah? Oh, Manre dulu. Ya, request Ibu. Ya. Oh, di sini ada lagunya. Anu Bu ya, lagu bagus ini Tenang Iten Ribolo. Ayo diperlihatkan lagu baru yang lagi viral Mbak Anjani, Iteneng Iten Ribolo. Kita persembahkan kepada buat tamu hadirin semuanya, selamat menikmati hidangan, ada bakso, ada juga lontong dan ayam. Awas, alhamdulillah ala kadarnya ada, yang penting bisa kita nikmati bersama. Oke. Iya Mas Kenny mau nyanyi dulu? Oh nanti, terima kasih Bapak MC yang ganteng. Kenapa ndak kawin-kawin Mas Ron? Cari jodoh dong, iya. Supaya supaya ada yang nemani dong kalau mau masak. Padha karo sing ngomong. Oh ternyata sama, ya. Ndak apa-apa, sabar dulu. Mas Kenny cari keluaran yang tahun 2024 yang modelnya beda. Iya siap. Iteneng Itali Bolo kita persembahkan buat para tamu undangan hadirin semuanya yang bisa hadir. Habis ini Bang Kenny lagu Kelangan dari MC-nya Mbak Dalmi. Seni tari tataras yang sudah kondang terkenal sampai di desa-desa. Betapa sibuknya Sekali lagi dipersilakan kepada Bapak Ibu untuk berfoto-foto, akan diabadikan kepada Tresno Video Production. Oke, terima kasih kepada adik kita Ratna Dwi Anjani. Ini yang akan mewakili dari keluarga besar Bapak Hasan akan menyumbangkan lagu terima kasih. Itu yaitu Ibu Hajah Mama Ani dari keluarga Enrekang. Waktu dan tempat Kami persilahkan dengan hormat. Terima kasih. Di spot, oh, oh baru ngandre. Oh iya, tayang rong sinampek ki. Ayo Bang Gani dulu lagunya kelangan. Iya, nanti yang lain Bapak Ibu hadirin dipersilahkan. Bapak ya, terima kasih semuanya, ibu-ibu cantik-cantik nami tahu. Iya, kareng. Ini dari Enrek kan Ibu ya. Oh Pangkep. Iya. Di sana ada juga empangku Bu, tapi belum panen kasiang. Iya, karena ini tidak pernah dapat hujan Ibu, kehabisan air ya. Ya, ayo Mas Ken dulu lagunya kelangan. Habis ini Ibu Hajah Mama Ani akan menyumbangkan lagu. Terima kasih sebelumnya. Ibu juga adik-adik dipersilakan lagu Bugis, Makassar, lagu Barat, India, danduk, danduk semuanya bisa Ibu. Iya. Terima kasih besar Mas. Satu tembang lagu kelangan untuk Bapak Ibu para tamu undangan semuanya, dan selamat menikmati hidangan yang telah disediakan. Hangsun karepno bisa ambiriko selawase yo mung ambiriko, tapi kelendi maneh ceritane wis beda. Saiki riko wis sing ana digawa wong liya. Hangsun karepno bisa ambiriko selawase yo mung ambiriko, ikelendi maneh ceritane wis beda. Saiki riko wis sing ana digawa wong liya. Kelangan isen iki wis kelangan kembang hangsun eman-eman lara rasane atimu lara kudangan digawa wong liya lila sun. kasih kepada Mas Geni yang begitu merdu suaranya. Suara emasnya sudah keluar, alhamdulillah. Langsung saja menghormati tamu dari Enrekang, yaitu beliau Ibu Hajah Mamaknya Ani. Waktu dan tempat kami persilahkan dengan hormat. Iya, sekali lagi kita undang dengan hormat kepada Ibu Hajah Mama Ani, keluarga besar dari Bapak Hasan dari Enrekang, dipersilahkan. Iya, di sini, mosok mau nyanyi di situ Ibu? Di tempatnya sini dong. Situ kan tempat makan Ibu. Iya, ndak usah malu Bu. Daripada cuma karaoke di kamar mandi. Oh, oh ya, pakai tag sekarang kan ada HP. Lagunya apa Ibu? Kalau ketawa tambah cantik Ibu loh. Nanti biar dicarikan artisku di HP. Buka apa? Dandu, Bugis, Makassar, Barat. Yang lagi viral, pikirin dulu. Oh, bukan tak mampu, tapi ibu kayaknya mampu loh. Oh iya ibu, tidak apa-apa, nanti dibantu dengan artisku. Walaupun yang penting bisa menghibur pada tamu hadirin semua ibu, tidak apa-apa. Mungkin yang lain juga tamu undangan dari Enrekang dipersilahkan untuk mengeluarkan suara emasnya di sini, tidak apa-apa. Lagu Bugis bisa, lagu dandu-dandu juga bisa, ikang dalang kolang juga bisa. Kalau ikang dalang kolang apa juga itu? Atau ikan dalang kolang. Berdosakah bila aku tak mampu? Aku jatuh cinta Kepada dirimu, walaupun kau tak sendiri lagi. Izinkanlah aku menyayangimu, walau tak mungkin lagi memiliki dirimu. Ternyata suaranya Ibu Hajah Mama Ani luar biasa. Begitu merdu dan enak alunannya didengar. Saya hampir ketiduran Ibu. Mungkin yang lain ibu-ibu, adik ini cantiknya yang pakai baju hitam ini boleh menyanyi. Kenapa Ki malu-malu Ki? Biasanya di rumah karaoke kok aku tahu. Enggak, yang lain? Siapa lagi Ibu? Ayo maju. Enggak ada? Atau yang lain yang mana? Mas-mas saja. Untuk lagu pengantin, ya apa lagunya? Saya mau tanya pengantinnya dulu. Iya. Om dipanggil Om, yang mana Om saya atau Om ini? Pengantinnya Mas Bagus minta lagu apa? Mas Bagus Ernanto. Yang penting jangan istri dua. Dan juga mungkin pengantin putri Mbak Nur Hikmah SM. Wah, titelnya tinggi, sarjana manajemen. Oh iya, cocok nih. Kamera. Lagunya Balolipa. Karena tamu hadirin masih dari Makassar, jadi biar tahu artinya. Atau yang dandut-dandut yang lain, pria idaman, sisa-sisa cinta, semua mari dipersilahkan didendangkan. Habis ini langsung kembali ke laptop lagu-lagu Jawa. Balolipa. Oke, ada yang mau mewakili Ibu? Tidak ada. Nah, kita undang artisnya Mbak Sukim Epleket ora iso. Mbak Lina Puspita Kumalasari Balolipa. Yo. Yo. Jebule karo Andri musolani atiku. Kesiparu adanu ribet usia. Oke, luar biasa. Mana? Ada lagi Ibu dari Enrekang, Ibu lagi? Ibu aja. Yang mana ini? Siapa namanya? Langsung lari terbirit-birit Ibu. Langsung malak injo. Malak jek ne injo. Malak di langsung motrek tahu. Ya deh deh deh. Malak naminjo. Kalau di rumah selalu nak karaoke ki. Puna di Enrin ki malak injo. Iya iya iya. Yang mana lagi Bu? Tolong ditunjuk lagi. Supaya senang, lupa semuanya Ibu. Yang ada hutang panci, ompreng di rumah, lupakan semua. Mari kita senang-senang di sini. Ibu aja mau nyanyi lagi? Ikan dalam kolang boleh Ibu aja. Hafal? Ayo lagi. Hafal, oh ya. Siapkan dulu ikan dalam kolang. Ya, ya, tepuk tangan. Iya, Ibu aja mamaknya nih ternyata dulu waktu muda vokalis juga ini ternyata. Cari dulu Ibu ikan dalang kolang. Sebelum dicari di dalam HP ikan dalang kolang, nanti ada kita sembahkan lagu bernuansa danduk-danduk mania. Danduknya koplo Indonesia. Masih bersama Campur Sari New Kalista Entertainment. Didukung kerja bareng bersama Video Shooting Krisna Production dan didukung juga seni tari tata rias Ibu Dalmi. Luar biasa. Oke. Audio sound system. Yuk. Yuk, sah ke konco. Penyanyiku yang dua ini sudah makan belum? Sudahi. Purani leba injo. Basruk kinjo batangnu. Siap? Oh iya. Ikan dalang kolang. Diteman lagi Mbak Lina. Ya. Supaya pegang Ibu mic-nya. Ya, oke. Ini ngetes mental Ibu ya. Tolong dibantu ya. Ya, dibantu. Di Google Bu, bukan di YouTube. Oh, Google. Kalau di YouTube itu sudah. Jadi Bila ingin melihat ikan, Ibu-ibu, kalau melihat ikan di dalam kolam saja nah. Iya. Nggak boleh di dalam kamar, di dalam kolam. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Wasik. Kalista. Kali. Ayo maju, Mbak Lina, berdiri temani. Yo. Goyang dah. Asik. Wasik. So. Jangan-jangan dulu, janganlah diganggu. Saja. Mas Medi. Saya undang langsung Mas Medi Manis ya. Oh iya, satu lagu lagi baru memasukkan pengantin dari Mas Medi Manis. Baru pengendali woro menika Dimas Kenny badhe nglebetaken. Halo, halo. Halo. Mana Pak Desa Madi? Oh iya sebentar, Mas Iya, iya, Medi iya. dulu. Sik ora usah makan. Ya makan dhisik. Ora usah, terus. Ya manis Medi turuti. Duet karo sapa? Vitamine sing ndi? Sukiyem? Iya terserah monggo. Nggih, monggo. Oh, iki. Cilik wae cilik kuru. Kowe dek ya ngerti nek body cekik. Ngerti lho aku kayak wis. Nek ini wis re. Oi, nah, nah, nah. Monggo sebentar. Nggih menika adicara badhe nglebetaken pinanganten sarimbit gantos busana mila mekaten wedal kasumakaken dumateng pengendali wara kadang kronem Dimas kene wedal kasumakaken nuwun nuwun nuwun. Sumangga juru paes utawi juru rias Ibu Sudalmi dalah Sang Subo Manggala. Iki mau Subo Manggalane mbah nindi kok mlebu mau. Ketoke pecirit ketoke. Ket mau ra enek lho. Mlebu lho hidup-hidup ngantene ning kono lha Subo Manggalane ra enek. Iya, ketoke pecirit ya. Pecirit nendi? Melipir, melipir ning pojokan ndi mau. Ra enek kok. Sumangga gending Ibu Pertiwi kagem pinanganten sarimbit badhe sawanten lukar busana. Mugi-mugi pinanganten sarimbit badhe kasuwapan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Sang Subo Manggala Sukim eplek edut. Iki mau mbuh nindi? Ora enek. Saiki kok lagi metu cucuk lampahe. Ora kepising meneh. Ya, dilanjut. Yuk eplek edut. Badhe beto pinanganten sarimbit lukar busana. Ibu Sudalmi sang juru rias sumangga dipun pratisaken kagem pinanganten sarimbit. Lamat-lamat katon tejane saya sumunar cahyane. Lah punika tejane sang pinanganten sarimbit Bagus Irnanto dalah Nur Hikmah. Ingkang kawiwahan ning dinten pinilih kang kanthi mangsa surya kasilir ing samirana kongas gondangi hangebaki wawisma pawiwahan. Mundhupe cucuk lampah ketoke njaluk sawer. Sukim eplek edut Sang Subo Manggala Tama Hamiwiti lukar busana temanten kekalih. Tata tumata lumaksana kanthi kebak ing trapsila. Nuntun lampah ing Sri Pengantin Sarimbit ingkang datan gegandengan asta. Kinanti Ibu Juru Sembogo inggih punika Ibu Sudalmi mijil saking Batuaraya. Manjing madyani sasana pawiwahan ngersane para lenggah, para tamu tuwin para kadang kang samya tulus asih agung pambagya harja. Sang Suba Manggala eplek edut mesa mesem ayune sak panaikang, padahal iku ora wong panaikang padahal. Geolane Sang Suba Manggala temanten kekalih kegandengan asta tumuju ing panti busana arsa. Sri pengantin kekalih hangemba busana ingkang sarwa retna. Geter pater kaya ana teja kang manter. Alon-alon lakune pinanganten Sarimbit tumuju ing panti busana. Alhamdulillah pinanganten Sarimbit sampun lukar busana dateng panti busana arsa dipun awali Sang Suba Manggala eplek edut. Tapi ki mang ketoke Suba Manggalane mbuh endi raene. Tapi alhamdulillah sampun tumuju wonten ing panti busana pinanganten Sarimbit. Salajengipun dilajengaken New Kalista ngibur bapak ibu para tamu undangan. Mangke pambedol pengantin bakdo salat duhur ketingali sampun 11:30. Nggih matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Dimas Kenny menika pinanganten Sarimbit badhe lukar gantos sasana busana saking sasana palerman manjing sasana pahargyan. Mekaten kawula nimbali atur dumateng panjenenganipun kadang kula sepuh pepunden kawula Bapak Samadi selaku ketua paguyuban PJKM wedal kasumbagaken dumateng panjenenganipun kadang kula sepuh pepunden kawula. Mangke ketua KPP ugi panjenenganipun kadang kula nem Dimas Harto Gento Bedor menika nggih ngersakaken lagon Si Kucing. izin selamat datang kepada Bapak Perwira Tinggi. Ini ke Bapak Winarno. Iya, teman lama ini. Dan juga Bapak Kapolsek. Selamat siang Komandan. Bapak Kapolsek Panakukang, tidak lama lagi jadi Kapolsek insya Allah. Saya mendoakan selalu kepada beliau supaya mengayomi, melindungi, dan melayani masyarakat tentunya, amin. MC ini MC pinter ya, wong turu do digugahi. Nggih masa mati ngersake napa pepunden? Penak-penak turu gugahi. Gen seneng ati. Ayo Lin maju Lin. Ayo Lin. Golek rondo Lin. Heeh, senengane masa mati ki sing favorit sing gemoe-gemoe ngono kuwi. Soale nek ngomah kuru ning kene golek sing lemu. Nek masamko mambengi entuk kuru. Soale bojone sak ebrot lemu ning nyenengke. Senajan sak ebrot tapi ayu seger. Iki cara dadi sinden ngono laris iki tak job terus iki. Agek eseme wis marai trenyuh nang ati. Mulai MC ini ya wetno. Nek kaya asu klem iki wis trepes arep dienggo apa? Dienggo ganjel dingklek ya ora kuat iki. Tapi kemayune ram. Yo. Mbak pundi Cak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Keleresan mas alias kebetulan belanjane kathah rada kabotan yen purun mas enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula omahi. Selamat datang kepada Bapak Widodo Lapindo. Terima kasih kepada Bapak Widodo Lapindo yang sudah menyempatkan diri hadir. Semoga beliau senantiasa mendapat lindungan dari Allah. Ampun gelo mas, sampeyan ampun kuciwa. Kula rondo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo neng pasar Paing. Kowe Awan rondo kanggo kurapaten. alit saged pedal tasih wonten 15 menit sak manang Tanduk vitamin lip. Nggih. Kepala Ketua KPP menika Mas Harto Gentu Bedor. Niki ngersake lagu Si Kucing. Ayo. Gua tak aturke. Napa Mas? Lewung. Ganti vitamin. Ya Mbak. Iki ra tau Ora tau tak job. Iki Bang Joy. Tak job terus akhirnya iki nek ora tak job ya tak Iya, job iya, iya. dhewe. Tak job neng kamar dhewe ya. Pokoke tak job aja. Nggih sugeng rawuh menika Bapak Lapindo, Bapak Widodo ingkang kersa sampun sowan ngaturaken sembah agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dadi lewong hatiku nalikane sepisan ketemu wong ayu kantilanku buta ati rintang siang dalu. Suwe nggonku ngenteni lewung ing ati tananku jampi badya ati sawiji nadyan adoh taparani. Nadyan adoh tak parani Pak Medi. Iya. Tak rewangi engklek. Nggih, Goleki. monggo. Monggo terus. Bersama campur kali Kalista, campur Sarina Indonesia. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu gandelanku udah ati rinten siang dalu. Medi. Teko mbone tak goleki kok. Memang. Terus monggo. Sabda Pandita Ratu Tesih jam pinten iki sakderengipun salat dhuhur. Oh. Mpun mepet niku. Gandeng mepet kantun 8 menit mila makaten. Para lenggah, para tamu sedaya ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi mardu-mardi kaning pengelih menika dipun cancel sauntawis sakmangke badhe kawula lajengaken malih adicara lelipur. Mila makaten mohon izin kepada Bapak pimpinan Bapak Perwira Tinggi Wakah Kapolsek Manggala, mohon izin Bapak Winarno, saya silahkan untuk menduduki tempat duduk yang telah tersedia. Maka dari itu kita mohon izin sebentar, nanti setelah usai sholat zuhur akan dilanjutkan kembali. Terima kasih. Lho. Cek. Cek. Dumateng Ibu Sudarmi Juru Rias, sumangga dipun saderenge pangantin sarimbit luk bedol nggih saking Panti Busana diparingi satu tembang lagu. Nggih. Satu tembang lagu rumiyin bakdo niku pinanganten sarimbit mlebet dateng Dampar Kencana. Nggih, sumangga. Yuk Lina napa jenengan? Lagune napa riyin? Tresna bojone wong. Nggih, bojone wong ditresnani. Monggo Mbak Lina. Mbak Lina napa Mbak Widya niki? Mbak Lina mawon, nggih. Tresno bojone wong. Spesial buat Pak Moyo. Yen eling nalika semono kowe teko arep ngomong apa. Lina sampun ngaturaken tresno bojone wong ya, Mbak. Iya, Mas. Iya. Ora gelem tresno bojone dhewe ta, Mbak? Bojone ning adoh. Piye Mbak Widya nyanyi po kok meneng wae ket mau gak nyanyi? Hah? Ije ana sak lagu ngkas. Yo. Yo Mbak Widya. Pisan-pisan joget sing heboh lho, Mbak. Selendang biru. Iya. Iya, heeh. Selendang biru sak lagu ngkas, mari sak lagu ngkas mantene mlebu. Heeh, pisan sik, mantene ben mlebu sik. Pak Demedi ki aja gugupi ae lah. Monggo. Mbak Widya New Kalista campur sarinya Indonesia. Asolole. Sugeng rawuh Bapak Ibu para tamu undangan. Audio sound system New Kalista. Mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong. Apa tinyonggo kang tresnanmu? Iya. Sumangga dipun seketaken. Selamat menikmati hidangan makan siang yang telah disediakan dan kami ucapkan selamat datang Bapak Ibu para tamu undangan. Mending aku sing ngalih yen wis mati rasa. sembah nuwun Mbak Widya. Pinanganten sarimbit sampun samapta ing gati, samapta ing diri. Semonggo Ibu juru rias pratitisaken lagune njaluk ngundang anak ya Mas. Nggih, lagune ngundang anak Mas. Sik aja sik Mas, aja di aja di teplak dhisik. Nggih. Sik disiapne dhisik. Sumangga Bapak Ibu para tamu undangan, kami ucapkan selamat menikmati hidangan yang telah disediakan dan kami ucapkan selamat datang di acara resepsi pernikahan Bagus Irnanto dan Nur Hikmah. Nggih. Yo Ibu Sudalmi juru rias sampun samapta ing diri. Nggih. Ayo Mas ditapuk Mas ngundang anak yo diteplake sik musike. Diteplakne sik. Nggih. Ngundang anak Sang Suba Manggala tantiep lekedut. Supaya mangke rahayu. Samenika pinanganten sarimbit badhe mlebet dhateng panti pawiwahan saking panti Dusun Arsa. Ayo bangun negarane. Asik asik asik. Ayune cucuk lampau ketadhe. Ayu pengantene. Asik. Tak tukokne sing aneh-aneh. Anak Bagus Irnanto dalan Nur Hikmah. Cucuk lampahe rada kemayu titik. Ora beser maneh iki mau. Ya Mas, ya Mas. Ngetan bali ngolon. Tresno tenan. Aja bojone wong kuwi kok. Kok diseneni bojone iki kok. Ayo, digayene pokoke diuserno. Wedok dhewe. Lanang wadon padha wae. Besok gedhe dadi pagawe. Brambang sak sene telu. Berjuang timen bersatu. Kaya ngene rasane nangka. Ora lagi dicampur gula. Asik. Weh dibaturi Pak Medi. Asik. Neng karetan akeh ulane. Hati-hati Pak Medi. Kok ngedol sawah kowe engko. Kacek sithik pilih randane. Asik. Golane ndi yu? Ya Mas. Asik. Timun sigarane. Ayo bangun negarane. Dari mana datangnya lintang? Dari sana turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mana turun ke hati? Bapak Ibu para tamu undangan, inilah kedua mempelai akan memasuki kursi pelaminan. Diawali Sang Suba Manggolo dan di belakangnya kedua mempelai adalah iring-iringan atau teman-teman dari kedua mempelai untuk mengantarkan kedua mempelai menuju kursi pelaminan. Ya Mas, ya Mas, etan bali ngulon, tresno tenan apa mung Jas. guyon. Asik. Awan-awan Geolane yo Tanti. Asik. Mangan kering Aja lemes-lemes yo Tanti. Rapi perawan. Ketake sebelum manggolone rong mampu piye iki? Lemes banget iki. Jas. Ya Mas, ya Mas, siji loro telu papat lima enem pitu. Asik, asik. Nak lanang lanang dhewe, anak wedok. Piye yo Tanti? Geolane ndi? Asik, asik. Asik, asik, asik. Asik, asik, asik. Asik, asik, asik. Ya Mas, ya Jas. Mas, timun segarane, ayo bangun negarane. Jeh. Jeh, Bapak Ibu para tamu undangan yang saya hormati, kedua mempelai sudah berada di atas kursi pelaminan dan selanjutnya untuk Yuk Tanti, piye? Wes bar apa urung kuwi? Urung? Ije lanjut nah yuk Tanti. Yo. Heeh, foto semua, foto dulu, iring-iringan foto dulu. Nggih, sambil foto-foto, monggo Nyu Kalista. Iki sapa? Yuk Ratna apa Yuk Lina maneh? Oh, Yuk Ratna. Yuk Ratna lagune apa yuk? Nih, monggo dilanjutkan kali Om Jo. Nggih, matur sembah nuwun dhumateng panjenenganipun Dimas. Kene menika pinanganten sampit sampun lelenggahan wonten lenggahan ing prahargyan mlematen badhe kula lajengaken malih serangan campur sari Nyu Kalista. Niki minangkani keluarga ageng KPP Panarak Panakukang lan ugi KPB Korcam Panakukang. Menika request tunggal janda baru ingkang angka kalih Master Mendem, ingkang angka 3 Caping Gunung dipun koplo. Menika saking pimpinan Bapak Ketua Mas Gendo Bedor. Nggih, menika ngersakaken lagon janda baru menika kawula aturi ngregengaken suasana ing mriki monggo sekaligus dari organisasi atau paguyuban KPB Korcam Panakukang lan ugi dumateng panjenenganipun keluarga besar KPP Panarak Pakuan. Sumangga janda baru rumiyin, baru Master Mendem, baru Caping Gunung Dikoplo Mbak Ratna Anjani janda baru. Deg-degan deg deg deg-degan deg deg deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora nyono lan ora ngekiwa jebulane kowe urung nikah. Kapan Mas, Mas? Mbak Rini ki sopeng saiki kok ora nganggo Kalista piye Mbak Rini? Piye iki? Atratapan Mas. Lho kok ya dicedhakno, kok dicedhakno piye piye? Tambah nom, tambah nom. Tambah nom Pak De ya. Senengen Pak De. Lanjut apa nyanyi? Mau nyanyi mbaknya, mau nyanyi. Lagu apa mbak? Lagu apa? Lagu apa mbak? Dumes. Kok nuruti lagune Dumes, apa? Gudang Dumes. Garam Jaya. Gudang Garam Jaya. Mas, Gudang Garam Jaya, Mas. Dumes, Dumes. Oh, Gudang Garam Jaya kok. Gudang Garam Jaya apa Dumes? Gudang Garam Jaya. Yo Gudang Garam Jaya yo. Gudang Garam Jaya, bener. Gudang Garam Jaya. Gudang Garam Jaya, oke. Gini, Gudang Garam Jaya. Asik, asik. Asik, asik. Asik, asik. Asam basah basah, bibir ini basah. Saat rambut ini kau boleh mesra. Diam diam diam, ku jadi pendiam. Saat pipi ini kau belai sayang. Asik, asik, asik. Asik, asik, asik. Gudang Garam Jaya. Asik. Ku menari-nari karena bahagia saat ku melihat film India. Asik. Engkaulah pemuda yang mampu menggoda, membuat diriku tergila-gila. New Kalista. Asik. Basah-basah, bibir ini basah saat ku melihat. Diam, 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 ku jadi pendiam saat pipi ini kau belai sayang. Yo. Ku menari-nari karena bahagia saat ku melihat Gudang Garam Jaya. Menggoda yang mampu menggoda, membuat diriku tergila-gila. Oke. New Kalista. Gudang Garam Jaya. New Kalista. New Kalista. Sudah. Nemen, Mbak E nemen ya. Oh, iya. Nemen ya. Nemen, nemen. Ayo Mas, lanjut. Mbak E pengen nyanyi nemen. Oh Mas, minta yang ada asunya nanti. New Kalista. Minta yang ada asunya. Yo. Sugeng rawuh Bapak Ibu para tamu undangan. Asik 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 asik. Ini adalah teman-teman dari Mas Bagus Irnanto. Dan saat ini lagi memberi ucapan selamat kepada kedua mempelai. Sing penting kowe bahagia endi. Asik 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 asik. Cas. Kowe ninggal aku ninggal tatu. Kurang apa lekku mertahanke kowe. Kowe malah mati Untuk teman-teman Mas Bagus boleh foto bersama dulu dengan Aku kaget delok statusmu tangan gandengan. Jelas jujur aku sing ngancani kowe taunan. Janjimu janji tae jare arep tekan suwe. Nyatane atimu elek ati acur kok suwe. Tiwas wis kuanggep aku ngancani dapurmu. Wong kere kaya aku mung tukang saka uripmu. Kowe keboti bondo dinggo nuruti senengmu. Kowe milih kono sing iso nuruti senengmu. Asu, pas aku dolan jebul ketemu kowe ning Konangan apa? kowe konangan. Asik This is Rindir Audio yo. Ing aku Kowe luwih milih ojo nangis. Kowe ninggal aku ninggal aku kurang apa lekku mertahanke kowe. Kowe malah ngeboti Alasanmu ning aku kowe luwih milih kowe ninggal aku ninggal tatu. Kurang apa lekku mertahanke kowe. Ya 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 ya. Nggih, monggo Om Jo dilajengaken Om. Matur sembah nuwun Mbak-mbak sudah turut menghibur para tamu hadirin undangan yang berbahagia. Dan kita ucapkan selamat datang kepada hadirin tamu undangan yang berbahagia. Terima kasih atas kehadirannya yang telah memberi doa restu. Dan juga kepada anggota KPBN, Korcam dari Panakkukang, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mungkin kalau sudah selesai makan mau menyumbangkan lagu dipersilahkan. Yang masih requestnya, bosku, assalamualaikum. Masih requestnya dari KPP dan juga dari Korcam Panakkukang. Tadi sudah Bojo Biduan, sekarang Master Mendem langsung caping gunung spesial buat Bapak Ketua KPP Mas Gento Bedur, ya, Mas Harto yang punya gilingan di Pasar Terong dan sekaligus Ketua KPP dan Ketua LPHAM Kota Makassar. Ayo, Master Mendem. Duet. Yo. Mewakili Mas Sugeng. Ayo mewakili Mas Sugeng. Bisa. Monggo mriki. Banjur ngucupin sampeyan dadine kampir. Wis tak kakas penting sesuk tuku beras. Penting awak kudu wareg. Ora usah mati koyo sing jono priyayi. Elke wae ene ndelosor dhewe. Mas Harto Kendo. Sebentar lagi kita akan hadirkan Caping Gunung Dikoplo. Monggo Mas Hendrik. Oh, ndak ada makilai Caping Gunung. Masih requestnya Mas Harto Gendo saking KPP lan ugi saking KPB Korcam Panakukang. Miko mangke Mbak Senok kersane daharien langsung kula aturi jumeneng. Ayo artisnya berdiri Caping Gunung Dikoplo. Mas Hendrik isih apa iki? Ora gelem Hendrik kok, gur dada kok. Bayar Ndang ra? tarinen ora njuk sawerane kok. Bayar ra no? Gue langsung lina oleh rezeki langsung selep nggo lepek nggon silit dia. Aja kok Hendrik kudu kok 150 wae to Hendrik. Wah, Mbak Lina anggere kei duit ngene suwe aja. Yo. Spesial buat Mas Harto Gendo, KPP dan juga KPB Korcam Panakukang dan juga keluarga besar Panarak Panakukang, semoga tambah guyub rukun dan dijaga persaudaraannya dan persatuannya tentunya. Yo. Bosku nanti to nggih? Bose apa mulih? Bose mulih ha? Monggo Pak Ketua pundi niki? Monggo. Ben kesuting kok mlebu TVRI kok mriki to? Mas Hendrik makasih. Apa Mbak Eka renek? Kono dalane sempit to. Wakil bos. Segera bisa nyawang kondangan desa tapi aja dene ora ilang nggone padha lara lapa ya. Mpun. Nggih, monggo Pak Ketua, Bapak Harto Gento Bedor. Monggo jumeneng ing mriki meniki menangkani menika pamundhut request menika sampun kawula aturaken wau janda baru Mester Mendem Koplo Caping Gunung sampun katur kunjuk dumateng Bapak Harto Gento nggih Ketua KPP dan juga dari KPB Korcam Panakukang. Satara bisa nyawang genangan desa kena desa dadi reja nora ilang gone padha lara Oke, nggih kula timbali Ibu Senak matur sembah nuwun Bapak Arto Gento, Bapak Ketua LPHAM juga merangkap semuanya. Mas Hendrik juga Nggih. makasih. Mas Hendrik juga makasih sudah memberi rezeki kepada Mbak Lina. Semoga lemah-lemah teles Gusti ingkang bales. Moga Mas Hendrik diparingi seger kewarasan, dipun paringi panjang yuswa, dipun paringi dimudahkan rezekinya, bagikan air yang mengalir tiada henti-hentinya. Amin. Langsung kewala swanipun panjenengan Ibu Dukun Suparno menika Ibu Senok kawula aturi jumeneng kangge nglipur para rawuh sedaya mila makaten kula aturi jumeneng ing mriki. Monggo Bapak Dukun Suparno. Nggih. Alhamdulillah. Semoga pasiennya selalu banyak dan semoga rezekinya makin bertambah. Oke Mas Gimin Giarto Miarjo Sugeng Rawuh. Mas Usman Dewer yang punya cendol dawet Tawaro. Ya, alhamdulillah Mas Gudel. Terima kasih bosku warga baru Sejahtera Leteng tahun 2024 semoga menjadi warga Sejahtera yang esyahir, dididik jadi manusia yang berbudi dulur, bertakwa kepada Tuhan yang Maha Esa dan tahu benar dan salah. Oke, amin. Mas Sutris, Bapak Haji, terima kasih. Beliau telah pulang dari tanah suci Mekah Al Mukarramah. Semoga menjadi haji yang makbul untuk memberi contoh kepada anak buahnya dan untuk memberi contoh pada masyarakat di tengah-tengahnya tentunya. Apa lagunya? Selendang Biru. Ya, oke. Spesial lagu ini buat Mas Hendrik ya Bu Seno. Ya. Yo rela dulu. Ih. Selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal bali. Selendang Halo bosku, tambah ganteng iki. sing ana ning pundakmu ilang ra bakal bali ning tanganmu ilang bareng rasa tresnoku. Yo, siap-siap Mas Agus Gus Dur. Terima kasih. Masih bersama Campur Sari Yo Kalista. Kowe njaluk, kowe njaluk lebih, mending aku sing ngalih. Matur sembah nuwun Ibu Senok sampun kersa jumeneng dina swanten nggih. Niki nimbali atur saking panjenenganipun Dik Agus. Menika mewakili saking Korcam Panakukang monggo badhe dina swanten wedal kasumanggaken lan sugeng rawuh dumateng panjenenganipun Bapak Gimin lan ugi Bapak Usman yang punya usaha ada 3 cabangnya cendol dawet tawaro. Sebentar akan habis ini makan kita kirim lagu pamer bojo ya Mas Agus dulu lagunya kangen ning ati iki biasane. Nggih, ayo Mbak Ratna Anjani dikancani mbuh kabeh. Wih sarek nyawer matur suwun piringe wis kebak. Tadi malam saweran dapat 3.750.000. Alhamdulillah. Sebagian kita bagi-bagi ke yatim piatu dan fakir miskin. Amin. Semoga rezeki biar berjalan. Amin. Apa Pak Dukun? Oh nggih, mampir Mas Hendrik ngasake bakso mie pangsite nyemek-nyemek ya ini iki. Nah, iya yo. Kangen ning ati joget yo. Lintang Asmara, Mas. Oh Lintang Asmara, oh, lali. Lintang Asmara. Nggih. Kita goyang kembali bareng si centilnya Indonesia. Masih bersama alunan musik lagunya Yo Kalista. Mas Sugeng lali ya adiknya Mas Wijianto. Siapa toro ratri wong eling manis ning ati setiaku iso duweni marang sak Rasa kangen nanging Bosku. Selamat datang. Ayo masuk ke. Ratna. Pancet. Karena enak mau tambah. Iya. Kangene ati. Kangene ati habis Ngono ini mang cendol dikit dawet to. Mas. Dan Ngono juga mang kuwi Mas wae, wayang. Gimin Giartomiarjo, Mas Nuryanto sampun rawuh, matur sembah nuwun rawuhipun panjenengan ingkang sampun nyisihaken wedal, sampun paring donga saha pangestu dumateng pinanganten sarimbit. Mugi-mugi tansah andadosna menika donga ingkang tae. Amin. Ya, ya. Ganti vitamin atau satu? Ganti vitamin ini atau malah? Oh, iya. Sewindu suwe lawase. Gak aku rasa bose. Ojo bose kok aku bareng Pak Usman. Aku bareng lek. Bagi loro pun. Wong ayu bebojangku. Ati susah mung kangen sliramu. Rena wanita Rasa kangen ra bisa mari among sira Wah, nggih ngaturaken sugeng rawuh. Paguyuban KPBN Nusantara saking Korcam Gowa ingkang dipun pimpin menapanipun Dimas Unding. Matur sembah nuwun sampun kersa rawuh paring donga bengah perkasa pangestu. Monggo lanjut. Aja sampe bagus tresnaku iki kapan ora suwe aku pergi tansah sumandhing ana ing sisihmu. Alisda. Mas Udin. Welawase. Monggo mriki Mas kosong Mas. He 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 ya. Tolong panitia diatur kursinya, kursinya di sini diatur karena tamu akan menempati tempat duduk iya. Selamat datang khususnya pada anggota Paguyuban KPP yang sudah hadir. Dipersilakan mengambil tempat duduk masing-masing. Ayo Mas Jenggot. Mas Pur, monggo. Monggo beriku kosong Mas mriki Mas. Nggih, niki tambahi kursi mriki Mas. Senajan Sik nang nyeklekke WC. Barang iki. Pokoke nyeklekke barang, mbuh barang apa wae. Ojo Yo. Nggih, matur sembah nuwun Mas. Matur suwun diparing rezeki artis guru Mas. Aku lho Pak yo. Piring mang wis. Nggih, langsung monggo jumeneng sedaya menika pamer bojo sakmangke bosku Bapak Haji Sutrisno ingkang kagungan warung Pontiko lan ugi ingkang kagungan pasar Terong Gilingan badhe kala aturi lelagon ngudang anak. Ayo berdiri semua artisku, berdiri semua, lagunya Pamer Bojo spesial buat Bapak Osman Duwer yang punya usaha ada tiga cabangnya cendol dawet. Ayo. Asik. Artisku cepat kalau disuruh berdiri, berdiri seperti kalau di shower itu loh, semangat. Iyo. Asik. Masih bersama campur sarinya Indonesia didukung video syuting Tresno Production dan Seni Tari Tata Rias. Janji kowe ngapusi. Wis prene suwene nggonku ngenteni. Nangis batinku ngrantes uripku tales kepes netes Allah cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet, cendol, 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 Dawet dawet. Cendol, cendol, Dawet dawet. Cendol dawet seger piro? 500-an. Terus? Nggak pakai mangkok. Ciro empat lima enam pitu wolu. Zele zele ya. Wasek. Wasek. Satu. Bojo anyar sing kok pamerke ning aku. Eh, eh. Dudu wangi mawar sing tak sawang ning He ya. Ho ah ho eh ya. Nanging kowe lali marani wong kaya aku. Apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Citra janji tekane kowe ngapusi. Nganti sprene suwene nggonku ngenteni. Sugeng rawuh Bapak Haji Putra Barokah sudah hadir. Ngrantes uripku teles kepesen netes Allah. Cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet seger. Cendol, cendol, Dawet. Cendol, cendol, Dawet dawet. Cendol, cendol, Dawet dawet, cendol dawet seger. Piro? 500-an. Apa? Nggak pakai mangkok. Ciro empat lima enam pitu wolu. Tak hitung sih. Tak sayang ilang, tak sayang ilang, oh oh oh. Mas Usman. Kudu klambi anyar sing ning jero lemariku. Nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku. dikai kijing miring sik Mas Sutrisno Pak Haji, terus Mas Nuryanto, terus Mas Gimin diaturke buat bosku nggo tombo ko Mekah iki suwe ra ngrungokke kijing miring diaturke spesial ndang yang punya warung Pontigo. Spesial Bapak buat Haji Kang Mas Sutres, Haji Sutres. Haji Sutrisno. Yang punya. Iya. Wah, kae sing rogo dompet ketok, iya. Apa aku alhamdulillah. genti sing rono to, Bos, Bos. Iya, ku sik tambah tak engko dibom karo Mbak Lina. Weh, Oh weh. iya, akeh banget ayo. Bareng mulih kok Haji rek mulih to iki. Oh, Biasane lah, lah, babarisan lah, atau kae. metu. Nyo Lina kowe tak upahi Lina. 250 sampean sing 50 berapa tombo kesel. Iya. 250 sampean sing 50 ala bangku. Dindang diaturke karo matur nuwun karo Bapak Haji, lemah-lemah terus sing kuasa sing bales. Sembah nuwun Nggih. Pak Haji. Heeh. Lemah teles sing balas ingkang Gusti Gusti. Ingkang kuasa. Ingkang Maha Kuasa. Iya, amin. Berkah Bapak- barokah. Berkah barokah. Ayo, Tambah nang lancar saksuk nyambut rezeki. gawe, gek gajian, gek mulih, gek turu. Penyanyi papat kok ya ra aku. Judeg. Penyanyi elek bos kene. Amaro senior. Handal ya. Iya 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 iya. Redek Sawer sawer. Sawer sawer. Senior handal redek aku. Iya. Yuk, yuk, yuk. Ya, ya. Awas adik-adik, tunggu sini dulu adik-adik, mengganggu pekerjaannya ini. Sini, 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 sini. Mengganggu pekerjaannya Bapak MC ini. Iya. Ya, sini. Ya. Ayo Mas kijing miring. Ayo, Mas. Mas kijing miring. Kijing miring ngolon. Lajer kuning wis dadi lakon. Solai yo solai. Kijing miring. Caping ada karo kowe gething aku ra gelo. Kijing miring ya Mas. Kijing miring timun sigarane ngalamun marang slirane. Solai yo solai. Kijing kijing miring. Kijing miring ngulon. Sedo tenan apa mung guyon. Kijing Ayo miem sukiem dek gak kaya. Kijing miring etan lancir kuning dadi pikiran. Solai solai piye to Mas? Yo, ya. Kijing miring kijing miring ngulon. Tresno tenan apa mung guyon. Kijing miring, kijing miring. Prengelong akeh jipe, lek ditembung apa dicolke. Iya, langsung ngundang anak baru Nuryanto. Senengane Bapak ngundang anak terus Mas Nuryanto. Ayo Mbak Lina gantian. Cok, rasa konsen aku, Ayo. Cok. Mbak Lina cekel mike ngundang anak. Yo. Minangkani panjenenganipun Bapak Haji Sutrisno ingkang mijil wonten Jalan Pontiko ingkang kagungan warung bakso Bapak Sutrisno lan ugi ingkang nyepeng gilingan Pasar Terong. Yo yo yo. Nak lanang lanang dhewe, nak wedok wedok dhewe, lanang wadon padha wae. Besok pinter sekolahe, tak kotengi tak sayangi. Anakku sing bagus dhewe, tak kudangi. Besok gedhe dadi pagawe. sampun katur dumateng Bapak Haji Sutrisno mampun paring rejeki dumateng kawula, mugi-mugi dadosna amal kesaenan, mugi-mugi dipun paringi bewales kalih Gusti Allah, mugi-mugi dilipat gandakan per hari 78 kali rezekinya, amin. Nggih ngaturaken sepindah malih para rawuh para tamu sedaya, ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih saha sinambi ngrahapi pasugatan ingkang sampun sumadyo lan ugi sinambi leyeh-leyeh midhangetaken campur sari nyukraja saha mirsani pametri ing budaya seni Jawi. Menawi lajeng kewala sowanipun Bapak Nuryanto sakderengipun kula jeneng sakmangke Bang Udin Ketua Korcam saking Goa. Monggo Bapak Nuryanto wedal kasumgakaken. Monggo Bapak ngersakaken lagu napa? Dikancani anake sing di anakmu iki anakmu kabeh. Anakmu wis gedhe-gedhe Mas Nur. Iki cara pelem wis semburat gur karek nyogrok. Wis jan. Arek. Bawa sik, Dik, bawa sik. Inggih, matur sembah nuwun Bang Jo sampun ditimbali. Niki enten pamundutan ing minangkani minangkani pamundutan saking Among Rawuh. Minangkani nggih. Nyuwune sing komplit. Nggih. Bawa sik, Dik. Oh, bawa sik. Bawa sik, Dik. Iki nganggo anyep-anyep. Mas Unding, bosku, siap-siap pokoke digayengke ora usah kesumulih. Pokoke kene-kene tak Pak Ketua, Pak Ketua Korcam Diwajo sugeng rawuh bosku kalih Mas Budi. Ini juga yang punya gilingan Pasar Terong sudah giling 1 tahun sudah punya mobil dan rumah baru, alhamdulillah. Pokoknya rezekine do lancar kabeh. Sesideman. Bagian Jayeng tolong gelasnya diambil. Wiwitane anderek sang peke. Wah, marem. Priya bagus kang ulah budaya. Sowan menyang kutha gedhe. Bendara terus kayuyon selendang kuning kang saking wukir. Swara kurang permana ning wasis ngungkrung. Hangungkrung menyang bendara tiah ayu pijer ngincangake alis. Terus tresno sesideman luwe becik patenono timbang perpisahan kenyokan Sulistyo rewangi samudana marang kula garwa lan putra. Sesideman pasti kesempatan. Iya, tahu. Tekon tahu. Timbang perpisahan kanyo kang sulistyo tak rewangi samudana marang kulawarga garwa lan putra. Mongko kowe bocah kuno, najan bocah kuno aduh kang limbo. Jiwa raga kupuk puro kehormatan mangro aku karo bejo. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sak isine. Kowe apa-apa wae najan sesidhem mesti keturutan. Nggih, tanduk alit Raka Kang Mas Nuryanto. Ceherak Tresno mboten. Cidra, Mas. Oh, Tresno Cidra ya. Ganti vitamin mboten Mas Nur. Ganti minangkani pamundhut saking Koyoke dulur-dulur. penyanyine udah rung apal. Heeh. Lemes kabeh. Lina ya apal mbok lagu silit dumit entut birut apal kabeh. Ayo, Dik, Tanti dikancani. Mulai ro iri. Mas Kipa, tak kedua dari Oh, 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 oh. Sliramu sing bisa tambani. Pak Kentua, Pak Kentua ki kok ning kono dhewe ki ngopo lho? Kuwi apa to Yem kok tak kentak-kentuk ki ya ora pareng ngendika. Kentung, oh kentung. Ketua. Ketua. Lah ya, kentua. Kentua. Ketua. Saru. Bosku jan marai bobro. Enak sih. Kok sementing enek sukuyem rusak kabeh. Lho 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 lho. Sing marai sapa kabeh ki aku? Bose. Nyajeng bosok aku dhewe liyane ora. Aku rumangsane ya Den ya. Krek-krek. Aja sampe lawang bagus. Tresnaku iki ora suwe sosomanding ana ning sisiku. Ayo nang. Oh, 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 oh. Tutup, tutup, tutup. Hei, ya, halo Mas Wibowo. Duh wong ayu pepujanku, ati susah mung kangen sliramu. Eh, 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 ah, ah, eh, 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 ya, eh, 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 drot, eh, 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 drot, drot. Halo Aji Buah Prabowo, sini dong, joget. Eh, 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 eh. Rina wengi Le, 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 eh, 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 eh. nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari yen ra sliramu iso mampani. Piye Pak Bos? Piye yem Ora sida. goyangamu marai poklek ke barang yem. Goyane golek liyane nah. Iya. Kok tak kei yem. Ora sah. Rasah tok kei lah. Tak golek dhewe. Iya. Aja sumelang wong bagus. Tresnaku iki ra bakal Eh eh. Ah ah. Eh eh. ora suwe aku bali. Besok semanding ana ning sisihmu. Matur sembah Nggih, nuwun, matur sembah nuwun. Mboten tanduk alit Mas Nuryanto nggih. Rasah suwe-suwe. Ora usah suwe-suwe kok nggon piring wae Mas Nur 200 po 100 po 50 wae. Alhamdulillah 200.000 lemah-lemah terus Gusti ingkang bales. Mugi-mugi Mas Nuryanto tansah dipun paring rejeki ingkang kathah dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dimurahkan rezekinya, diberi panjang umur dan dimudahkan segala urusan dan masalahnya. Amin. Langsung saja kita undang bintang tamu yang tidak asing lagi. Yang centil mungil ketuanya di Korcam Goa yaitu Bang Udin. Bang Muah Aji Prabowo. Sini bosku. Cek. Nggih, matur sembah nuwun Bapak MC. Dangdut. Ya, serkar seragenane Sri. Iya Mas Sudin, ayo. Nggih Mas Nur badhe kondur ndherekaken sugeng kondur. Mugi-mugi kondur panjenengan tansah manggih rahayu kalujengan, suwang-suwang sanget putra wayah lan ugi pinanggih bojone ingkang wonten dalem nggih. Apa Mas Sudin? Tulusing tresnaku. Tulusing tresnaku ya. Lah yo ganti ngono wae kok ora gur cinta di matu terus. Mas Muah Aji Purbawa sini bosku tak kasih sarapan bubur, ada sabu-sabu di sini di belakang. Ada di belakang sabu-sabu sini. Pagi-pagi. Pokoknya komplit enak Makassar. Nggih, saderengipun nyuwun izin kalih tuan rumah selaku ketua Korcam Panakukang Bapak Willy ugi Bapak Harto Ketua LPHAM Kota Makassar. Pak Desuke. Kaya sakedheping netra 3 taun wis tanpa dirasa kaya tulusing tresnaku aku setya ngeteni sliramu. Mangga lebokke. Bungae atiku bisa bebrayan marang sliramu paribasang kembang alung siniram banyu embung kang agung. Peh suwe ra diunekke rada mleto sithik. Gedeng aku. Sing mleto sampean apa kono? Loro-lorone. Bose teng pundi wau? Ngantre. Pak Sugeng. Mantuk bose. Bose niki yo. Ya mung siji panyuwunku ndika tansah kanthi laning ati bareng karo aku bisa nganti tekan kaki nini ya. Yu Kalista. sliramu. Yo. Bungae atiku bisa bebayan marang sliramu. Paribasan kembang alom siniram banyu embun kang agung. Nggih, sugeng rawuh Kang Mas Wiji Kang Mas Margono. Saking Racing Center. Ya mung siji panyuwunku nika tansah kantilane ati. Urip bareng karo aku bisa nganti tekan kaki nene. Sampun Mas. Tanda alit Bisa. Pupus sing nelongso Jeru. Jeru. Satu rasa cinta habis ini langsung ibu panggil. Mas Udin tanduk. Oh ya. Ibunya ngantuk, Bos. Apa iki sak terane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku, Kang Mas rungokno tangisku, becike kowe lunga saka uripku. Paribasan rangge lintang ning angkasa, kowe tega gawe lara marang tresna. Iki wis dalanku, pilihane wong tuaku, sepurane yen gawe lara atimu. Ora jarak. Kilaf ya Mas. Besok baleni neh ya Mas. Pisan iki ae. Aja to Mas. Lah jeru. Dana. Halo. Yuk, Kalista Indonesia. Kena apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis beda, kaya lumut ing pinggir segara. Sesek ning jero dada pancen larakake, arep kepiye maneh kowe wong ra duwe. Aja selak batinmu marang kahananmu, Kang Mas poposan rasa Beda lambe. Wis kadung mati rasaku, kapas rungokno tangisku, bajike kowe lunga saka uripku. Paribasan rangga lintang ning angkasa, kowe tega gawe lara marang tresna. Iki wis dalanku, pilihane wong tuaku, sepurane yen gawe lara atimu. Ayo Mas Danang, Asik. Sing semangat. Ayo. Hei. Sesek ning jero dada pancen nglarakake, arep kepiye maneh kowe wong nang duwe, aja selak batinmu marang kahananku. Matur sembah nuwun. Kembali. Bang Jo, kembali ke Bos MC. Jo. Rong njok jam 2 kok. Allahu Akbar. Nggih Mas Udin. Buke ngersake lagu napa wae Ibu? Iki dik ya wit mau ora diparingi. Lho, lah kok ngantuk kaget. Napa lagune? Nggih, Satu Rasa Cinta ya diaturke. Buke sinten asmane, Bu? Mbak Endang Kontal Kantil. Mbak Endang Kontal Kantil. Nek bose gondal gandul, Bu. Nek aku Bang Jo gondal gandul. Aku seneng sing bangsa kontal kantil ngono kuwi ya. Mas Mas anu kuwi Mas Harto ya seneng sing barange kontal kantil. Iya, sing penting ora kleru tol jare Pak Weli Suratmanto. Oh nggih bari selendang biru. Bu sinten asmane? Budina, Floredina, Floredina ya diaturke sik Ratu Rasa Cinta. Buat Ibu Endang Kontal Kantil ya. Masih bersama Campur Sari Yuk Kalista Indonesia Audio Sound System.